Para Bapak Ibu jamaah sholat subuh Masjid Taqwa, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi hari ini untuk yang kali kedua kula saged sowan silaturahim sareng-sareng kalian panjenengan jamaah sholat subuh wonten ing masjid menika, sekaligus kegiatan pengaosan Ahad pagi. Mudah-mudahan nopo ingkang kita lampahi kacatet dados amal kesaenan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ridho niku penting amargi dalam sebuah dawuh innallaha ta'ala katama sittatan fi sittatin. Allah Ta'ala niku merahasiakan 6 hal dalam 6 hal yang lain. Salah satu di antara ingkang dirahasiakan Allah adalah ridhonya, ridho. Sehingga kula panjenengan niki milai alit, mulai balik sampai saniki anggap bae ibadah, berbagai macam ibadah. Salate, posone, ngaose, sedekah dan lain sebagainya. Niku apakah Allah Ta'ala ridho? Cara bahasa paring ngono lilo. Lilo asline ridho. Tapi mungkin wong kuno biyen arepe muni ridho iki angel mergo nyusur. Nyusur niku ya nyusur. Akhire munine malih lilo. Apakah Allah Ta'ala ridho? Itu rahasia, mboten enten sing semerep. Perlune nopo? Perlune kita berpacu berupaya untuk mencari ridhonya, sehingga kita perlune malih tidak menganggap remeh setiap ibadah, tidak ngenteng nih, cara bahasa kita niku mengkadarkan. Alah kadar ngono ae lho. Lah sapa ngerti sing kadar niku dadekne Allah Ta'ala ridho. Nyatane kathah cerita di dalam kitab rumiyin sinten sing wekdal nulis kitab mangsine dipun enceloki lalor niku sinten? Imam Ghazali nggih. Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Ghazali niku lan mangsine dienceloki laler dadilan sebab Allah Ta'ala ridho mergo ngejarne laler mencelok yang mangsine niku dadekne Allah Ta'ala ridho. Rumiyin enten wong nakal sebabe Allah Ta'ala ridho keranten enten segawon sing ngelak diombeni kalih tiang setri sing nakal. Tiang setri sing nakal sing penggawene teng pundi niku, nek cara mriki ya anu pundi niki arepe muni gedang 1000 ya ora penak ngoten maneh nggih, misale ngoten. La ilaha kalanya ini yang pertama. Hadirin wal hadirat ingkang minulya ingkang kaping kalih, alhamdulillah senaoso di masa pandemi, masa PPKM, pembatasan kegiatan masyarakat ingkang PPKM darurat, Masjid Taqwa tetap masih bisa melaksanakan kegiatan kuliah subuh, pengaosan Ahad pagi ingkang mugi-mugi ugi manfaat barokai pikantuk ridhanipun Allah Ta'ala. Allahumma amin. Kula dalam masa pandemi mulai tahun kemarin
sampai pada saat ini sangat tertarik dengan beberapa kaidah yang disampaikan dalam kitab Faraidul Bahiyah, kitab usul fikih. Banyak kaidah-kaidah yang mencocoki dalam kondisi saat ini. Senaosa niku mboten saged didamel satu pedoman pasti, tetapi paling boten tambah wacana. Pertama, dalam kaidah niki diantarane dipun dawaken tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah. Kebijakan pemerintah pimpinan itu harus membawa kebaikan umat. Artinya aturan yang ditetapkan oleh pemangku kebijakan niku kudu berpihak kepada masyarakat, sehingga takmir, imam, seorang pemimpin di dalam mengambil sebuah keputusan niku kudu membawa kebaikan umat. Tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahah. Nah, kita sebagai warga negara, sebagai umat beragama, Pak, insya Allah ya senajan kadang-kadang yo tidak 100% taat, tetapi paling boten harus menghormati keputusan yang telah ditetapkan oleh pemangku kebijakan. Bab yang namanya pemerintah niku punya ashabul qaror, punya kebijakan. Pemerintah niku punya wewenang untuk bersikap dan melakukan sebuah tindakan. Nah, kelantan kita hidup di dalam negara yang di situ ada aturannya. Mohon niki pertama. Nomor kaping kali dalam kaidah ugi dipun dawaken darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Menolak kerusakan itu lebih menjadi prioritas, menjadi lebih utama daripada mencari kebaikan. Sehingga dalam dawuh darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih niki, tinimbang terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan, itu menjadi utama, mengkhawatirkan itu menjadi utama daripada hanya untuk mencari sebuah kebaikan. Contohnya misalnya tiang wudhu niku memang disunnahkan untuk mubalaghah. Mubalaghah niku di dalam berkumur madmadhah, di dalam berkumur niku disunati untuk ubyuk-ubyuk. Napa ubyuk-ubyuk? Cara wong kumu niku gak terima kumu tok, tapi diubyuk-ubyuk niku namine napa? Ya ubyuk-ubyuk ngoten nggih. Ubyuk-ubyuk dimubalaghah. Itu sunnah memang sae, tapi tidak berlaku utawi makruh kanggene wong sing poso. Sehingga di saat orang puasa berkumur itu jangan dimubalaghahkan, jangan diubyuk-ubyuk. Engko kek karepe apik ubyuk-ubyuk bae malah kebablasan. Nah, malah batal posone. Apa meneh kumune ping 3 nek balene ping 7. Wah ya berarti sing setunggal katut niku wau. Nah, niki malah batal posone. Lah itu maunya ada kebaikan, tapi karena tidak sesuai dengan tempatnya maka akan menjadi tidak baik. Jadi darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Menolak terjadinya kerusakan itu menjadi prioritas daripada hanya mencari sebuah kebaikan. Yang kebaikan itu betul wajib. Nah niki saged dipun maknani bahwa daripada kita karepe apik tapi ternyata malah mengancam dalam kelangsungan kita nggih, luwih apik nggih berusaha untuk menghindar. Nomor kaping 3 enten setunggalipun dawuh malih kaidah ad-dafu aqwa minar raf'i. Ad-dafu aqwa minar raf'i niki maknane
menolak itu lebih diutamakan daripada menghilangkan, atau tindakan preventif lebih menjadi prioritas daripada tindakan kuratif, sehingga tinimbang loro ditambakne enek obate waras anggur luwih apik mencegah. Jadi mencegah tidak terjadinya jangkit dari segala penyakit itu menjadi lebih prioritas daripada nek wis kenek lagi diobati. Lho kinten niki untuk sebagai perbandingan dalam kondisi sing kados mekaten. Sebab kadang-kadang enten tiyang niki sing terlalu saklek, misalnya pun alah mati urusannya pangeran, ora usah ngono wae mati lah mati. Ya nek memang duwe prinsip ngono ya jajal turu nyang rel kereta niku teko wayahe keretane liwat muni ngono jajal kan gitu. Mati urusannya pangeran, dan baik iku senajan toh urusannya pangeran kita nggak ada kewajiban untuk ikhtiar. Nah niki kita ikhtiarnya memang wong niku hakikat tok ya ora kena, syariat tok ya ora kena. Ya kudu nek syariate nggih kudu enten hakikate. Oh rezeki iki kabeh nek sing ngatur, kabeh kene pangeran, wis ora usah nyambut gawe. Ya mati ngadeg niku wae. Nggih istilah cara wong ya mati tenan. Wong awake punya kewajiban untuk ikhtiar. Oh swarga ora wis kabeh ditentokne takdir. Ora usah ngibadah, ora usah salat, wis swarga lak swarga dhewe. Ya swargane mbae niku nggih mboten kenging. Nah, maka ini juga bagian daripada ikhtiar. Ya tetep tiang niku mati sabab ya rono-rono senaoson hakikate kados mekaten idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atau wa la yastaqdimun. Senaoso ngoten tapi kita wajib gadai ikhtiar, usaha. Bon. Terakhir di dalam kaidah usul fikih ugi dipun dawaken enten dawuh al fadilatul muta'alliqah bi nafsil ibadah aula minal muta'alliqah bi makaniha. Ibadah itu yang dinilai adalah pelaksanaannya. Binafsil ibadah itu zatiyahnya, binafsil ibadah itu prakteknya, bukan karena tempatnya. Sehingga sebenarnya kaidah niki marai teng awake dhewe kita niki sing penting ibadah itu prakteke, pelaksanaane. Kalau tempat itu tidak menjadi pengaruh. Niki sakjane dawuh niki bukan berarti sebuah larangan kita niki wis ora usah nyang masjid, mboten. Nggih namung contoh niku ngoten mawon. Sehingga panjenengan jamaah salat dateng dalem kalih garwane kalih putrane karo salat dhewe nyang masjid gak jamaah ya luwih apik nyang omah senajan to ora nyang masjid tapi sing penting jamaah. Syukur-syukur yo nyang masjid yo jamaah. Nah niku luwih apik malih. Nah, ini artinya kados mekaten. Ya sehingga di saat kados mekaten mbok pilih itu juga menjadi satu perimbangan pemahaman kita. Para hadirin, para bapak, para ibu niku mukadimah ingkang kula aturaken dalam kesempatan pagi hari ini. Ingkang kaping kalih kula wau saking takmir sampun dawuhaken berkaitan dengan monggo aja-aja niki tanggal kalih doso nggih insyaallah nggih tanggal doso Juli niki kita sampun masuk wonten dinten Idul Adha, dinten riyaya kurban. Berbicara tentang masalah kurban, fa insyaallah kita sampun maklum. Pertama, hewan ingkang kagem kurban sebagaimana yang lazim unta,
sapi utawi mendo wedhus niku ingkang sampun maklum lazim kangge awake dhewe. Lajeng cara-caranya, ciri-cirinya, pelaksanaannya, pendistribusiane kita sampun maklum. Lah, pagi hari ini yang perlu kalau aturaken justru malah makna filosofi dari pelaksanaan ibadah kurban itu sendiri. Kalau melihat sejarah, dateng kitab niku lak dipundawaken berawal dari pernah Nabi Ibrahim alaihissalam melaksanakan kurban sebanyak 1000 ekor domba, 300 ekor sapi dan 100 ekor unta. Wah, ini kula hebat lagi. Mbah Nabi Ibrahim berarti Mbah Nabi Ibrahim niku sugih. 1000 wedhus. Sakniki nek wedhus digawe rata-rata 3 yutonan. Nek ping 1000 pinten? Akeh ngoten nggih. Wis akeh ngoten mawon kesuwen nggih. Terus nek 300 sapi digawe 20-an. Ping 300 nggih kathah ngoten nggih. Kathah. 100 unta. 100 unta nek untane digawe 30 yuta. Nek ping 100 yo akeh ngoten mawon. Awake dhewe sapi sitok wong 7. Ngono sik kurang 3. Nek guyonane ngeten, sapi sitok kena nggih wong 8. Lah piye kok iso wong 8? Ya, engko syarate ben supaya munggahe nyang sapi penak sok ning nggih tunggangan diwehi wedhus sitok. Nggih anje-anje. Berarti padha ae wong 8 niki. Jirine sapi wong 7 bener, tapi iki nek wong iki jamane wis milenial sapi kena nggih wong 8. Lho ra iso, sapi wong 7. Iya bener wong 7. Iso wong 8 asal ditambahi wedhus sitok. Wedhus nggih anje-anje. Iya mesti sapine 7, wonge wedhuse sitok kan pas 8 niku. Secara filosofi pertama kita maknai bahwa di saat Nabi Ibrahim alaihissalam melaksanakan kurban yang sebanyak itu, sugih niki Islam tidak melarang untuk kaya. Umat Islam, hamba Allah Ta'ala, kita niki ora apa-apa, sugih niku oleh. Nabi Ibrahim sugih sampai Nabi Sulaiman alaihissalam sugih, sampai Quran mengabadikan Rabbi nomor 3 mulkan la yang bahi li ahdin min ba'di Rabbi habli mulkan la yang bahi li ahdin min ba'di innaka antal wahhab. Nah niki Nabi Sulaiman alaihissalam sugih, Nabi Ibrahim ya sugih. Tapi sugih Nabi Ibrahim niku benten kali sugih sak lintune Nabi Ibrahim. Kalau Nabi Ibrahim kekayaannya betul-betul untuk jalan Allah dengan bukti pelaksanaan kurban ini sampai sekian banyak hewan tanpa berpikir karena niatnya takoruban mendekatkan diri kepada Allah. Sementara kadang-kadang awake dhewe adung sugih lali. Ngoten mawon benak, kadang sugih lali zakate, lali ibadahe dan seterusnya. Di saat niku Nabi Ibrahim alaihissalam cara wong sakniki ngumun. Masya Allah, kok sakmono nggih. Segitunya Nabi Ibrahim anggenipun kurban. Sehingga cara kemelindine, cara bahasa kemelindine, kok jangankan 1000, 100 unta, 300 sapi. Anak pun kalau seandainya dikersane Allah, saya juga ikhlas untuk melakukan itu. Dari ucapan inilah para bapak, para ibu hadirin wal hadirat, proses perjalanannya
akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam dan keluarga mendapatkan ujian saking Allah Ta'ala. Pertama, hikmahnya apa? Ternyata sugih niki mboten napa-napa. Asal pokok ojo nglalekne dateng ngersane Gusti Allah. Senaosa nggih niku mangke miturut keterangan yang lain Nabi Sulaiman alaihissalam niku termasuk golongane nabi sing mangke hisabe dawa. Mergo sugih niku wong nek sugih niku kan hisabe dawa. Dawa niku ya pantes kados tiyang haji niku nggih. Tiyang tindakan nitih pesawat terus enten napa namine pemeriksaan barang. Nek sing digawa barange namung tas cilik kalih 3 koper ngoten kira-kira cek suwi ndi niku. Ya cek suwi sing 3 koper ngoten. Nek mriksa waktu haji ya. Mohon nomor kaping kalih hikmahnya pertama begitu loyalitasnya, ketaatannya Nabi Ibrahim datang aturan perintah Allah Ta'ala sehingga apapun yang dikersani monggo niki Nabi Ibrahim alaihissalam. Seranten tiang-tiang gumun proses perjalanannya Nabi Ibrahim alaihissalam niki berdoa tentang Allah Ta'ala, Rabbi habli minas sholihin. Lho Nabi niku lho pengin pikantuk putra sing soleh niki ya ndonga. Ora tiba-tiba awake dhewe niku sing duduk nabi nek pengen duwe dzurriatan thayyibah, keturunan sing sae, keturunan yang berkualitas, tentu ya harus berdoa. Ndonga. Aja sampai kita niki lali gak ndongakne awak dhewe, gak ndongakne keluargane lan anak-anake. Nggih senaosa sak iso-isone tungone Jawa muga-muga anak kula dados anak sing beneh, anak sing pinter, anak sing dados napa dados nentremne ati, dados anak sing qurrata ayun, dadi anak sing birrul walidain senaosa dengan bahasa Jawa. Monggo sing penting kita harus berusaha mencetak, mengkader, menurunkan anak yang solihin, yang solihah melalui berdoa. Kadang-kadang ada lali sing ditungane gur dagangane tok. Ya Allah, muga-muga dagangane laris. Niku ya penting, tapi ya solih solihah niku ya penting ngoten mawon. Nggih. Bon, Rabbi habli minas sholihin. Akhirnya dalam proses Nabi Ibrahim pikantuk amanat ya menika Nabi Ismail alaihissalam melalui Ibu Hajar, sak sampunipun Allah Ta'ala maringi putra Nabi Ismail alaihissalam, maka di saat usia yang masih kecil Nabi Ibrahim dipun paringi ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berupa beliau diparingi isyarah mimpi, inni arafil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Ismail, aku kok ngipi, aku kon menyembelih. Mane kok bahasane nyembelih ngono piye? Sebenarnya nggih sepanjang ngoten artine awakmu. Mulai dari ngipi sing pertama sehingga kita dipun sunataken poso napa namine tarwiyah. Kemudian poso Arafah ngipi yang kedua. Sekelas Nabi Ibrahim yang bermimpi atas perintah Allah Ta'ala niki cek ragu-ragu. Ki ngipi ki kok ngene pangeran kok ngene setan. Padahal Nabi Ibrahim. Lah wong-wong akhir-akhir niki kuwathah sing rumangsane ngipi ketemu Kanjeng Nabi, ketemu sapa nek wis niku akhirnya di-share, diomong nih lah niku nggih masih diragukan. Cara kula niku ya ora patek yakin
Sing akeh malah ngipin awake dhewe mergo entuk kode. Kode nomor apa kode angka niki biasanya malah ngoten. Ya. Akhirnya pada saat ngipi yang ketiga itulah yakin kalau ngipi dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak berpikir panjang. Nabi Ibrahim niki langsung melaksanakan tugas sesuai dengan mimpinya, perintahnya untuk menyembelih Nabi Ismail alaihissalam. Apa maknanya? Nabi Ibrahim niki memang seorang nabi yang patut untuk kita teladani dalam berbagai hal. Niki dalam hal keloyalitasannya, keimanannya yang utuh. Kok yo enek to wong tuwa tega untuk melakukan itu kepada anaknya, kan mboten nalar. Tapi mboten masalah nikune, tapi bentuk ketaatannya. Nabi Ibrahim niku nabi sing terkenal dengan istilah abad doifan, bapak dayoh. Nabi Ibrahim niku nek badhe dahar pados kanca sampai melaku 2 mil. 2 mil itu berapa kilo? Wis pokok 2 mil ngoten mawon nggih. Ngoten. Golek tamu dijak mangan. Lah nek awake kadang-kadang tengah mangan enek tamu diomongi kon ngenteni sik. Malah gak dijak. Nek Nabi Ibrahim mboten. Mangane lho golek tamu, golek kanca ngejak mangan. Abad doifan. Makane dipun wastani abad doifan, bapak dayoh. Suatu ketika Nabi Ibrahim kepingin nyuguhi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Nabi Ibrahim matur datang Allah taala. Sing intine kare pangeran jawab ora mungkin. Tapi Nabi Ibrahim ngengkel. Mungkin mawon. Akhirnya Nabi Ibrahim diperintah untuk mengambil kafur saking swarga, menek tenggene Jabal Qubais. Jabal Qubais niki etane Ka'bah, arah tenggene Syekh Amir. Terus nek menawi jenengan haji atau umroh, mboten arah tenggene Mahbah Jin. Terus menawi saking pintu wetan ngetan terus ning terminal niku wonten terowongan, sebelah niki enten namine Jabal Qubais. Sakniki tasik sekedhik Jabal Qubais keranten digusur damel istanane Raja Arab Saudi menika. Nabi Ibrahim waktu itu minggah teng Jabal Qubais, nyebul kafur saking swarga, sehingga di mana bumi atau di mana tempat yang kena kafurnya Nabi Ibrahim di saat disebul saking Jabal Qubais, maka akan mengandung rasa asin, uyah. Sangat dimungkinkan sehingga uyah sing bendinten kita maem. Garam yang setiap hari kita konsumsi itu adalah amal jariyah suguhane Nabi Ibrahim alaihissalam. Sampai semanten Nabi Ibrahim oleh mikir nih, berarti cara awake dhewe terus sok piye ya anakku ne, waduh mikirin nyapa to mikir ana so ya bensuk to ngono. Lah Nabi Ibrahim mboten mikire umat Kanjeng Nabi, mikir awake dhewe. Termasuk teng napa kita niki setiap mau tahiyat kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim kok mboten Nabi Sulaiman sing sugih, kok mboten Nabi Yusuf alaihissalam sing ganteng, kok mboten nabi yang lain? Ternyata kan diantara alasannya keranten pada saat Nabi Ibrahim sak sampunipun bangun Ka'bah, cekap bangun Ka'bah, keluarga Nabi Ibrahim niku lah ngumpul teng Ka'bah ndonga, ya Allah Gusti, sampaikan salamku terhadap umat Muhammad dari golongan bapak-bapak sing sepuh sing ziarah teng Makkatul Mukarramah. Nabi Ibrahim niku ngoten ndonga, sampaikan dados
bapak-bapak sing sepuh saking umatnya Kanjeng Nabi sing ziarah teng Makkatul Mukarramah niki pikantuk salame Mbah Nabi Ibrahim. Keluarganya muni amin. Ya Allah, yang kedua sampaikan Nabi Ishaq alaihissalam, sampaikan salamku kepada sinten niku umat Muhammad dari golongan orang yang setengah tua. Jadi wong sing setengah tua niku nek ziarah teng Makkatul Mukarramah pikantuk salamipun Mbah Nabi Ishaq alaihissalam. Sing nomor telu dari golongan ibu-ibu sing nem, dari golongan sing nem, sampaikan salamku kepada umat Muhammad yang menziarahi Ka'bah. Niki saking Mbah Nabi Ismail alaihissalam. Dari golongan ibu-ibu, panjenenganipun Ibu Hajar, panjenengan Buddha, panjenengan Ibu Sarah dan seterusnya. Ini ternyata diantara satu alasan mengapa di saat tahiyat akhir niki, tahiyat maus tahiyat kita mesti enek kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Karena Kanjeng Nabi peduli karo kawai dhewe. Cara bahasa sakniki ngoten, Kanjeng Nabi Ibrahim itu berkontribusi datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enten alasan malih yang kedua, di saat Kanjeng Nabi niku Isra lan Mi'raj, sing kirim salam dateng umat Kanjeng Nabi nggih Nabi Ibrahim. Lalu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj diantarane teng langit pinten kan kepanggih kali Nabi Ibrahim. Muhammad, salamku nyang umatmu. Lah niki lho. Akhire Kanjeng Nabi Muhammad cara penak omong kaya apa balas mengenang jasane mbae kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Diilingi niki mergo duwe kontribusi, duwe jasa. Pun penak-penakan teng Indonesia niki lah jalan-jalan yang ada di lingkungan kita di kota masing-masing kan nama-nama para pahlawan. Jalan Panglima Sudirman, Jalan Ki Haji Agus Salim, Jalan Ki Haji Hos Cokro Aminoto, Jalan Cut Nyadin, napa malih? Jalan Ahmad Yani, Jalan Es Parman, wes macam-macam yang Mampojol. Kenapa dinamakan nama itu? Karena beliau-beliau itu punya jasa, punya kontribusi pada bangsa dan negara ini. Awake dhewe apa sing dilakoni? Dige jalan ora payu. Jalan momone kula jeneng kula Abu Bakar, jalan Abu Bakar. Wong teko sapa Abu Bakar? Apa jasane kok sampai digawe jalan? Kok kemelintimen? Karena kita tidak punya kontribusi. Dan Nabi Ibrahim niku kados mekaten. Makanya wong kuno-kuno riyin nek ponakane silaturahim tenggene Pak Li'e dateng budene omnya niku mesti piye bapakmu, piye makmu. Cara kuno biyen kan mbokmu piye, makmu piye, sehat, alhamdulillah sehat. Badhe wangsul mesti salamku ya ngene make, salamku nyang ngene ibune, salamku nyang ngene mbokmu, salamku yang ngene pakmu. Tiang sepuh sakniki jarang. Kowe Pak sing nom ya ora patek meneh, sing cilik ora meneh, kadang mulih ra pamit, sing tuwa ya ora patek marahi, wis mulih-mulih ngono tok ae, wis ngono. Dan seterusnya kadang-kadang mulih karepmu ra ya karepmu. Nah, ini kadang-kadang sudah hilang budaya-budaya yang termasuk di nopo diparingi contoh kali Nabi Ibrahim. Oh, para hadirin Bapak Ibu ingkang minulya, niki berarti Nabi Ibrahim punya jiwa loyal yang luar biasa. Sampai-sampai perintah Allah Ta'ala. Dereng malih Nabi Ibrahim di saat pikantuk perintah khitan. Ikhtatana Ibrahim alaihissalam wa huwa ibnu thamanina sanatan. Nabi Ibrahim niku khitan umur ibnu thamanin 80 tahun.
bil kudumi kelawan pecok. Kapak niku napa cara bahasa Jawa? Pecok nggih. Pecok cilik. Bil kudumi kelawan pecok. Terus teng hadis dipundhaken ikhtatana Ibrahim alaihi salam wa wa ibnu tsamanina sanatan. Umur 80. Enek sing daune umur 120. Umur sakmonten niku cek urung tuwek. Nah, di umur sakmonten kan wis tuwek. Bil kudumi kelawan pecok kapak. Teng napa kok dengan kapak? Apa karena saking gedine? Mboten. Atau karena kotot? Mboten. Tapi konon keteranganipun keranten di saat niku Kanjeng Nabi Ibrahim pas nyekel kapak. Sehingga pikantuk perintah sunat niki ya tidak menunda perintah. Beda nek karo awake dhewe. Nah, awake kadang-kadang cek nunda to nggih. Cara pas poso niku bar buka tet. Ayo nang salat, sik sak rokokan sik. Sik sak seran sik. Ayo nang salat, sak seran sik. Bae malah rong seran. Muga mau sak seran nek turu. Atau bahkan kebablasan. Nah, niki Nabi Ibrahim. Belum yang lain, abad doifan, termasuk Khalilullah dan lain sebagainya. Terus kembali lagi tentang masalah bahwa Nabi Ibrahim akhirnya melampai perintah Allah Ta'ala dalam perjalanannya begitu banyak ujian dan cobaan sampai saat ini pun napak tilasi dengan Romyul Jamarat, melempar jumroh. Di saat itu Nabi Ibrahim, Ibu Hajar lan putrane Nabi Ismail untuk melaksanakan tugas, tapi setan selalu mengganggu Nabi Ibrahim. Tapi kuat, Nabi Ismail kuat, Ibu Hajar kuat, karena niki memang diparing kekuatan ini Allah Ta'ala, dilempari batu. Saat ini wong haji akhirnya balang jumroh niku. Cekaipun cerita fangdur madza taro, bagaimana Ismail pendapatmu? Dalam Al-Quran dipundhaken kalau saya memberikan makna secara umum fangdur madza taro itu berarti ada komunikasi imbal balik antara orang tua dengan anak. Kalau bahasa yang ngetren sekarang ada demokrasi keterbukaan, menghormati pendapat orang lain. Fangdur madza taro pendapatmu. Saja ini kan nggak benar perlu musyawarah, benar perlu dikomunikasikan. Mboten perlu diajak omong, Nabi Ismail langsung dipelakoni ngoten mawon nggih. Tapi mboten, tapi fangdur madza taro. Apa maknanya dan filosofinya? Kita niki dalam sebuah kehidupan baik berkeluarga, bertetangga, bermasyarakat, berorganisasi, berbangsa dan bernegara itu harus ada komunikasi imbal balik. Ada komunikasi, ada musyawarah, ada sikap harus menghargai pendapat orang lain. Fangdur madza taro. Apa jawabannya Nabi Ismail? Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas shabirin. Monggo dilaksanani. Wah, ini hebat. Cara wong sakniki lah enek sing kadang-kadang pae api, mboke sing mleto. Gandengane bojone api, sing lanang sing mleto. Pake mboke api, anake sing mleto. Enek sing apik kabeh, ya enek sing mleto kabeh. Iki sing akeh. Tapi nek jenengan pengen jadi suami yang nanti akan menjadi kekasih Allah Ta'ala, ya diantarane ceritane Abdurrahman bin Baljaban itu kan suami yang diangkat dijadi walinya Allah karena kesabarannya di dalam menghadapi istri yang cerewet, istri sing ngomong sing gatelne ati, sing lanang sabar kuat, akhirnya diangkat jadi wali di pangeran. Jadi alhamdulillah, berbahagialah bagi suami-suami yang sing lan wedok cerewet tapi sabar, insya Allah jadi kekasih Gusti Allah. Niku nek ceritane Abdurrahman Baljaban niku lak ngoten.
Dados Allah Ta'ala ngangkat wali niku dados kekasih Allah Ta'ala niku, Allah Ta'ala mboten kudu ngeruhni sing diangkat mboten. Jadi Allah Ta'ala mengangkat, meng-SK dados sampean tak angkat dadi waliku, kekasihku, aulia min auliaillah wal dadi kekasih Allah Ta'ala niki gak kudu diruhni. Ceritane kan teng dunya niki wali jumlahe sami kalih Kanjeng Nabi, jumlahe Nabi 124.000. Jumlahe Nabi 124.000, jumlahe wali nggih 124.000. Di saat ada wali yang meninggal satu, maka tumbuh satu lagi, mengangkat satu lagi, 124.000. 124.000 itu jumlah yang sama, siji jumlah Nabi, loro jumlah wali, telu jumlahe papan kayunya Nabi Nuh alaihissalam, papan kayu yang dibuat perahunya Nabi Nuh niku ya 140.000. Nomor telu nomor apa jenggote jeng Nabi niku nggih 140.000. Ya jenggote jenengan pinten diitung mengke karo garwane dhewe-dhewe diitung piye nek itu carane. Jados 140.000 jumlah Kanjeng Nabi, jumlah Nabi, jumlah Nabi, kemudian jumlah wali, niku wau jumlah papane perahunya Nabi Nuh, papan kayunya, sekaligus juga jumlah jenggote Kanjeng Nabi. Nah, sementara wali diangkat itu kadang-kadang yang diangkat mboten ngerti, orang ngerti di antaranya iki ternyata wali ora nek sing ro. Wong nyatane Abdurrahman Baljaban niku ya ternyata dadi wali niku dhek ya gak ro, dhek panjenengane ya gak ro. Malah sing roh wong liya, sing ngarani wong liya. Artine wong liya niku ceritane kan enten tiyang teng tengah-tengah ora-ora apa teng tengah-tengah hutan, jauh dari kanan kiri lor kidul wetan kulon, keluwen donga. Delalah dungane mandi. Dungane mandi krana wasilah kanthi karomahe waline pangeran Abdurrahman Baljaban, aku nyuwun dhateng panjenengan Gusti, jenengan kirimi sego, menak omong ngoten. Delalah langsung teko. Abdurrahman Baljaban gumun kalih sing dilakoni kalih tiyang niki. Wong ki dongamu kok ampuh Iram, piye ceritane awakmu? Basa ngoten piyambake jawab, wong ora kenal kalih sing teko niki, padahal sing teko Abdurrahman Baljaban. Aku donga iki mergo aku wasilah nyang waline pangeran jenenge Abdurrahman Baljaban. Akhirnya Allah Ta'ala ngijabahi melok keramat ganduli karo mae Abdurrahman Baljaban. Abdurrahman Baljaban gak ngerti nek dhek iki wali. Ya krana sabare menghadapi bojo sing KKO niku, kakak nomong niku. Makane ya nek pas ngoten niku ya nek sabar niku ya insyaallah ya dadi wali. Nek gak sabar ya dadi wali murid niku wae. Pun para hadirin, para bapak ibu ingkang minulya, terus fangdur madataro, ada komunikasi, ada demokrasi, keterbukaan, menghargai pendapat orang lain. Kemudian proses selanjutnya ternyata pelajaran yang kita ambil selain komunikasi, pertama kalau wau bahwa monggo sugih, semangat nyambut gawe, monggo sugih mboten napa-napa, asal tidak sampai melalaikan datang Allah Ta'ala. Yang kedua, begitu loyalnya, spontanitas apa yang menjadi perintah Allah Ta'ala, tidak berpikir panjang. Kemudian yang ketiga, kula panjenengan dipun paringi pelajaran dengan sejarah kurban itu, bahwa ada komunikasi imbal balik. Yang keempat, di saat proses itu mau dijalankan, bahwa Nabi Ibrahim sudah berusaha untuk menyembelih dengan kekuatannya, dengan ketajaman pisaunya, tapi Allah Ta'ala berkata lain. Senajan misalnya iktok, Allah Ta'ala dawuh la taktok. Senajan to landhep kaya apa, tapi nek gak dikersakne dening Allah Ta'ala tidak terjadi.
Padahal sudah berusaha, mesti papak nih. Tapi apa? Karena Allah Ta'ala nggak ngeresani, ya maka tidak terjadi. Nabi Ismail tersembelih, dijoli oleh dijoli oleh malaikat Jibril dengan membawa domba kambing. Apa artinya? Antosipun pilih mboten mungkin Allah dalam hal ini agama itu merintah nih datang umatnya dalam hal kejelekan, menjerumuskan, mboten mungkin. Ora mungkin sampai terjadinya Nabi Ismail dibeleh, mboten mungkin. Nyatanya dijoli kali domba. Kita harus paham bahwa agama Allah Ta'ala itu tidak mungkin menjerumuskan kepada umatnya utawi kaulane dalam hal kejelekan. Allah Ta'ala merintah poso iku ora terus nyiksa nyanggone kaulane kon kaliren mboten boten. Allah Ta'ala perintah supaya zakat akhirnya dadene kon melarat ngono mboten. Allah Ta'ala perintah kon sedekah malah dadene enteke dhuwit mboten. Ora enek ceritane wong tua iki jerumusne dateng anak. Bab kadang-kadang ada orang yang berpikir bahwa agama itu mempersempit gerak kita, agama itu membatasi kebebasan kita, agama itu membatasi ekspresi kita, agama itu terlalu mempersempit demokrasi, keterbukaan dan kebebasan berekspresi. Niku sing rumangsa kaya ngoten niku ya mergo gak paham agama. Wong agama niku gampang, yasiru wala tu'assiru, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Pun enak, kalau bisa mudah mengapa dipersulit? Sholat gak iso ngadeg, boleh nunggu, penak atau nunggu gak iso turu miring, gak iso kedep ra iso disalati. Terakhir intinya apa? Bahwa memperbudak. Jangan merasa bahwa agama itu mempersempit gerak dan membatasi kehidupan kita. Atau sih dengan adanya pergantian digantosin Nabi Ismail digantos wedhus itu menunjukkan mboten mungkin menjerumuskan. Sehingga kita harus berpedoman al-ahkamus syariah roji'atun ila masolihil ummah. Setiap ketentuan syariat itu pasti membawa kebaikan umat. Kan enten to wong ngadang protes, agama iki gak adil, wong lanang waris untuk loro, sing wedok untuk sitok. Oh, Quran gak adil, pangeran gak adil. Lah nek jenengan wis ngarani wong pangeran gak adil, lah sing diarani adil sapa? Pangeran kok adil. Oh, pangeran gak adil. Oh, enak wong lanang bojone mati langsung rabine oleh. Sadurunge sing wedok dibudalne, bapak-bapak para pentakziah ingkang kula hormati, niki hawane pun jawah terus. Hawane adem sadurunge almarhumah diberangkatne niki badhe jenengan seksekne bapake nikah malih. Ijab malih oleh ora? Oleh, nek mentolo tapi. Ah, wong lanang oleh, lah wedok ini dadakne iddah 4 bulan 10 hari. Kuwi jenenge gak adil. Padahal sekarang ada USG, cukup bisa dilihat melalui kecanggihan teknologi. Tidak perlu ada iddah-iddahan masa menanti apakah di dalam rahim ada janinnya. Gak adil wi. Oh, gak adil wong lanang oleh rabi papat, wong wedok gak oleh. Agama iki ora adil blas. Lah iya nek sing wong-wong ngarani pangeran gak adil, terus sing adil sapa? Wong pangerane wis diarani ra adil. Apa ya rumangsane awakmu wis adil? Ya ini kadang-kadang kan dengan kemajuan zaman, kemajuan pemikiran teknologi, pola pikirnya sudah koyok berontak dengan keputusan agama. Tidak. Sehingga agama itu tidak menapa istilah, tidak mempersempit gerak dan inovatif kita, inovasi kita, sehingga tetap al-agamus syariah roji'atun ila masolihil
ummah, pasti membawa kebaikan kita. Lepas dari kita niki mengke ngerti napa mboten, pasti membawa kebaikan. Cuma kadang-kadang hadis sing gak ero. On tetes niku sehingga diganti apa namanya kambing, domba. Para hadirin Bapak Ibu ingkang minulya, sakterasipun hikmah dalam sejarah kurban yang harus kita ambil pelajaran, yakni sifat kehewanan bahimiah kita, sifat kekewanannya awake dhewe yang melekat pada jiwa kita, itu yang disembelih. Makanya senajan gak mentolo, senajan gak tego nyawang wedhuse nangis, sapine nangis disembelih, tapi niku sah menurut agama. Dan yang harus dibunuh adalah sifat-sifat kehewanan yang ada pada diri kita. Menungso niku lah mesti duwe sifat kewan, sifat ilahiyah, sifat kepengeranan duwe, sifat kehewanan yang duwe. Dalam apa? Dalam hal kerakusan. Nah, pun tutut. Dalam hal, nah pun tutut berarti wis niki. Dalam hal kerakusan, awake dhewe menungso, tapi nek diteliti tenan, nek diamati, rakus awake dhewe ngalahne kewan. Nyun sewu. Nek kewan niku sing dimangan rambanan. Nah awake dhewe wedhus sak rambanane. Lho nggih. Apa meneh wong sakniki dengan modernnya zaman dan dengan kreativitas orang sekarang, wong niku ternyata mudah rakus. Bandeng niki sakniki wis dipangan kabeh kena, mergo dipresto. Rine niku lho bagiane kucing wis ora bagian. Kudune kan bagiane kucing niki wis dipresto empuk kabeh. Kula natos ningali pameran UMKM tengene Bank Indonesia Kediri niku, BI. Niku napa enek kripik bonggol gedang, enek kripik godhong karsen, berarti kan geragas. Lah wong gedang lho enak, iki bonggol nggih yo oleh mawon, berarti wong kan geragas. Mulai gedang dipangan, nah terus ontongnya dipangan, lajeng ya Allah wedhus niku lho sing dipangan rambanane terbatas. Diwehi godhong telo mendem, Pak. Nggih to, nggih nggih. Mendem. Lah menungso godhong telo, luntas, kenikir, kangkung, bayem. Wis mengke napa malih godhong so. Lajeng walah rono niku wau on wis pun sembarang godhong turi. Alah ya Allah, napa kembang turi. Teng pondok Bandar gini ya soleh niku enten kolam lele sing pondok lanang niki ya termasuk damel pucalane BAB nih konco pondok putra. Sing teng pondok putri nggih enten lelene kolame ageng termasuk damel BAB nih konco pondok putri. Sehingga gizine lele niku ya saka TA1 niku wae. Tai. Lho niku nek pas dikuras, dipanen, didol, sing mangan sinten? Menungso. Ya Allah, untung kula ora tau mangan. Gak mentolo padha mantae cah pondok niki. Ya nek ngalap barokah ora apa-apa. Lelene halal, lelene halal. Senajan panganane niku halal. Nek cara kok idah al haram wal haram al halal wal haram hulibal haram. Ngoten nggih. Nek enek halal karo haram niku mesti cenderung haram. Enek haram karo halal campur niku cenderung haram. Tapi termasuk pengecualiane wedhus mangan najis, iwak mangan najis halal mboten napa-napa. Ah niku lho dipangan menungso. Ya luwih gragas asline. Ya cuma awake dhewe sing gayane gak gragas ngoten mawon. Sembarang oke awake dhewe. Sembarang oke. Wedhus niku nggih tertentu, sapi ya tertentu panganane, tapi kita niku sembarang oke. Makanya dengan pelajaran
kurban itu mengambil hikmah, kita ambil hikmah bahwa kita niki sageta membunuh karakter kehewanan pada diri kita, kerakusan. Menung kewan iki duwe sifat rakus, tidak peduli pokoknya kewan sing akad nikah yang ini naib kene lene menungso ya kudu akad nikah, lene gak akad nikah ya padha karo kewan, bahkan balhum adol, bahkan luwih nemen. Nek kewan njupuk badane wong liya apa izin boten, tapi ora apa-apa kewan. Makane nek wong duwe wedhus gak duwe kebon mesti nyolong niki bengi. Paling dak nyolong rambanan nih. Duwe wedhus kok gak duwe kebon ya mesti nyolong-nyolong rambanan. Pun niku mawon beberapa hikmah yang kita ambil dari sejarah perjalananipun Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam melaksanakan tugasnya, yakni kurban. Atas kurban itu mendekatkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan niatan keluarga besar Masjid Taqwa anggenipun kurban iku katampi lan pikantuk ridhanipun Allah taala. Amin. Allahumma hadamika wa ilaika fataqabbal niku. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya waddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afu anhum. Allahumma izzal islam wal muslimin. Allahumma akshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairuk. Allahumma ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan Gusti, kula lan sedaya keluarga besar Masjid Taqwa panjenengan tebiaken saking sambi kala, jenengan jelaken kemah ripah Allah jinawi, dan paringi panjang umur, tetep iman, tetep Islam, cekapong ini pun ngemong anak putu, kampilang ini pun nyambut damel, dan paringi turah sandang turah pangan, paringi husnal khotimah. Allahumma kshif anna minal bala'i ma la yakshifu ghairuh. Allahumma khtim lana bi khatimatis sa'adah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Li khamsatun udfi biha harrul wabail hatima al mustafa wal murtada wabnahuma wal fatima. Li khamsatun udfi biha harrul wabail hatima al mustafa wal murtada wabnahuma wal fatima. Li khamsatun udfi biha harrul wabail hatima al mustafa wal murtada wabnahuma wal fatima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.